Bolo ayo lo. Yang satene jarak perkara karo bolo tuh hilangnya. Lenggah kok Prabu, lenggah. Lenggah. Palugon lagune ing lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu Havyono tanah golong gumolong Manadukara karnane Rama ngapus puspita wangsalan sahemon Nun sewu Kanjeng Rama kenging menapa lampahipun kandhek wonten madyaning margi menika mongko menika dereng prateng kasatriyan Madukara anakku bocah bagus nggih Setyaka wonten dawuh Kanjeng Diwaji pun Rama kuwi kalenggan dina samengko abot rasaku ngungkuli nyangga bumi lho sababipun menapa Kanjeng Diwaji paring dawuh yen abote ngungkuli nyangga bumi ya awit saka lekasmu kang kepengin dhaup lawan putri Madukara si Manowati iki mau Koko Prabu Yai Sencaki piye wonten tetembungan anak polah bapa kepradah lho Paman Setyaki mon sampun pirsa anak polah bapa kepradah yen putrane pengin palakrama dhaup kan putri Madukara mestinipun Kanjeng Rama Ndwarawati paring pangestu daya-daya prateng Madukara iya iki wis lumaku ngener nyang Madukara mungkari nrimo kabegjanmu ya nggih Setyaka yen pancen panglamar Ndwarawati ditampa Yai Janaka ya ngaturke gunging panuwun yen ora aja dadi atimu Setyaka Yai Setyaki apa dene Kakang Anoman ayo lononan lumaku prateng Madukara ya ing driya mangu mangungkon kandungan rina leno tampanganen
yen tantu samaku yang utama Ngawur mangamur-amur urahan pengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kadya butula war panjriting tureng gesdi rekata ingkang dojala layu sabi wadadidah ora pangling satra cilik bungkek kakek menteleng mripate brengose sakepel sisih krugat Setyaki syukur bagi sewu kowe Kartomarma ora sulap pandulumu marang aku. Rantak-rantak barisaning para kura bakal lumaku menyang endi. Ngombyongi Sinuhun Mandura nggone bakal ndhaupake ponakanku Lesmana Mandra kumara kelawan Dewi Manowati putri Madukara. Yen kaya mangkono nunggal sedya kelawan aku. Lulun. Nunggal sedya piye Setyaki? Sumurma kalemut kalenggan dira samengko. Aku lawan Sinuhun Dwarawati ngombyongi Anggir Setyaka nggone bakal mboyong Manowati. Lah dalah. Makaping bola-bali wong Dwarawati dadi kliliping Kurawa. Ayo bali. Ora gelem bali konan Kartomarma gebeng dengleh lakoni lang nyawamu.
Yadamu Satyaki Narto Marmo Murage maju hop what wah wah Wedian hop lo jebol dadamu candak wet bas lo wet bas wah mati ayo ngatekol mati aku waduh wet candak wet bas Wedian lo wet bas dia telah mulai Ojo sengguh aku kalah mungsuh dapurmu sendiri maju abah dan mati aku aduh cadak woi wah jegaan matian wah loh kok kapak aku wah ya ayo panggil bodoh pecas dahmu lakon what wah wah ojo mlayu
miris kowe. Sampuk godo pecah sirahmu. Ho, ha, ha. Ho, hat. Wah. Pas. Wah. Aduh. Oh. Hoi. Wah. Wah. Hat. Ah. What? Ayah! Oh! Ah! Oh! Wah! Wah! Aduh. Hati-hati. Ah. Ah. Mundur, Swatama sing maju. Yang satelek ora pangling munyuk putih Anoman kowe. Unangan Swatama candak tak ricah-ricah modar. Duadek melekakane ngidoni munyuki. Cengengesan. Nyet monyet candak kowe. Hei, lo, awas, ora mencolot kena kowe mati. Semane gawe kaget kowe nyuk-munyuk. Edian. Has. Ho ho wat. Wat. Candak kowe. Wet. Has. Mreo sak kayangku. Wet. Oi, oh. Ya. Sajake mre dhewe dolope ra melu. Hat. Oh. Oh. Mati ya. Tanda. Oh. Taplir kinatap jojobang mawingo nggis gumecut padoning lati putra kocak ngundar andir Anoman murang tata
wiran yakti Jaya Jatra ora bakal mundur secangkah musuh dapurmu. Munyuk Anoman. Ayo Jaya Jatra maju rek aku tak go keset ndasmu. Parat kowe budhes elek. Sikar merapat orang minggat. Orang mundur hajur wedas bedes. Wah, aduh, mati aku. Loh. Wah! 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 Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Nanti aku. Ayah. Wah! Surtayuda sing maju arep. Munyuk putih senggana ya Anoman pecah dadamu. Surtayuda ayo ndi dodo nyok dodo. Oh. Atos awake. Mati aku. Wap! Oh, edian awak opo kayu iki. Atose ranjamak bangsat. Wap! Oh. What?
Lah, niki kencane iki ngomah wau arep ngombyongi manten. Teng tengah dalan kok gelutan niku pripun to, Man? Maman. Niki pripun, Man? Sampean dadi papate kok ora iso ngatur. Sing ngerti nek arep gelut ya sapa? Monggo ngomah wis dandan necis, dandan rapi. Ngombyongi ponakan Lesmana meh nglamar Nyang Madukara. Ora ngerti ning dalan kok temu munyuk Anoman karo Setyaki rombongan Dwarawati. Dur, wonten dawuh, Wan. Ora nyono Rang Legewa, putra Nata Ndarawati Raden Setyaka ya bakal nglamar Dewi Manowati. Kula niku nganti tuwuh tandha pitakon jane ayune Manowati niku kaya ngapa? Kok nganti sing nglamar niku pirang-pirang jare pacare Antasena. Lah niki arep dadian karo Lesmana. Lah kok anak Ratu Ndarawati meh nglamar. Oh, alah. Cit, Man. kowe ora usah melu omong timbang klerah-kleru. Bo siap. Yen kowe arep gelut, maju nyekel Anoman napa Setyaki. Yen kowe bocah loro iso ngundurke ngalahke Anoman karo Setyaki gedhe ganjaranmu. Bade ngomong hadiah kaos. Nenek kula mboten perkara ganjaran. Nenek kula niku perkara niki sing bener sinten sing luput sinten. Aku lak wis omong karo kowe. Kowe ora usah rembugan, Cit, ndak dadi masalah. Mergo kuwi wis ndadekke masalah ya, Cit. Nggih, Man. Kula tak meneng mawon terima ngerangket Setyaki. Kula sing ngerangket Setyaki, Kakang Dursasana sing ngerangket Anoman. Cocok. Iki tenan lho, Wan. Kula sing ngerangket Anoman. Citraksi sing ngerangket Setyaki. Bagus. Yen pancen kowe wong loro iso ngrampungi iki, weh aja kuwatir tak rabekke meneh. Nggih. Mang mikir tak trajange Anoman, Man. Minggir, Man. Ya. Minggir. Woi. Surak merata jajaya merata meret. Cici raksi ya nono. Kowe munyuk Anoman wis ngaglah ana kene le.
Ora usah kakek guyu. Yen pancen niatmu maju bakal gelut musuh anomet ndi dodo nyododo. Wong omah ku mau iki pancen niatku gelut. Ning munggur nggu ngeyem-yemi atine sengguni. Ning asline atiku iki kebak rasa persaudaraan karo kowe man. Ana tetembungan congkrah iki dadine bakal dardah. Ora becik. Aku rene iki ora arep gelut, aku gur arep ngraketke paseduluran ngono. Ya syukur yen kowe beda karo Kurawa liyane. Wah, pancen beda. Ning gandeng aku iki kudu netepi kewajiban, etok-etoke ya gelut, etok-etoke ya perang. Perang kok etok-etokan wis golek keringet. Disawang saka kadoan ngono. Ben gelut tenan ngono. Ning kowe aku ngantem kowe ngantem aku ora tenanan ngono. Ngantem kok ora tenanan iki apa enak. Wis, ayo ngadeg. Sampak rasah ditabuhi dadak aleman. Iki jenenge perang garingan. Ora nganggo banyu, awas minggir tak tubruk. Nah. Ngono. Perang, kowe anggere aku karo kowe kompak. Ora konangan. Nah. Angger tak kon ngetan, ngulon ora konangan. Ora konangan sengguni. Awas Indo. Ayo tubruk. Piye kabare Kendali Sada? Apik wae. Nah. Panen apa? Panen jagung. Ya padha jagungku dipangan bajing. Sing separo tak dol. Sing separo tak dol tebon. Entuk bibit jagung kok grandong gal dawa. Awas, tak tubruk kalih-kalih. Nah. Wis sabetane ngene dalang tuwa alon-alon. Awas. Awas minggir. Lah. Hut, tabrak. Nah. Beda karo sabetane dalang-dalang nom. Cepet, terampil, candak. Lha nek ora iso. Terampil aku ya iso. Ah, tenane. Kalah karo anakmu. Iya. Awas. Ngono. Weh, ora mere-merenan. Perang etok-etokan kok mere-merenan. Aku antem alon-alon man. Yo. Aduh yo. Aduh yo. Candak sirahku. Ayo, kowe nganggo koprol sik man. Iso ora? Iso. Aja nyokot tenanan. Kowe wis nganggo koprol kok terus nyokot. Men ngerti sengguni kaya perang tenan. Nah, ya ora. Ning aja dicokot dimut wae. Nek dicokot iki keri. Asik. Banjar Junut usum apa? Usum wong meteng udan-udan takon usum apa? Usum paceklik. Tanggapan sepi maneh. Rego uyahe malah mudhun iki kok. Ngono. Menurut ramalan cuaca 2 tahun keadaan kaya ngene iki. Awas. Awas. Mumbul man. Lho. Mudar.
Sapa iki? Setyaki. Oh, aduh. Kowe ngantem ora ngomong-ngomong. Aku nek ngantem iki ngomong-ngomong. Ora beras. Kaya Kakang Dursasana kae perang etok-etokan. Ora perang yo perang. Ngantem yo ngantem kok etok-etokan. Wah, ora iso dijak bersandiwara kowe. Wah. Ora ana sandiwara-sandiwaranan. Nenek sesaki perang karo Citraksi yo kalahno. Sing kalah sapa? Sing kalah aku. Ayo bali. Bali iki timbang dadi masalah ya. Walah cicit. Kresmu, lelemu. Antem pisan gletak. Woi, lah. Oh, aku entuk koprol man. Entuk. Oh, awas tak dugang koprol kowe. Woi, ngalih. Ayo le. Iki kesenian apa? Wut. Aku cekel uncalke sengguni. Piye? Aku cekel uncalke sengguni, paske sengguni tak tungkak ndase. Patih bermasalah. Ayo man. Iya. Kowe madhep rono. Madhep rono. Iya, Ding. Nek madhep kowe malah ora ngerti dalan. Diwase man. Aduh, Mudar. Wong ngrasani aku kok aku krungu. Mang tibake pas sengkuni. Andek punapa? Lho man. Aduh. Anu man gegirisi dengkelmu mlacat. Kowe iki ngapusi aku. Kowe iki konangan kok meso ngeyel. Oh, kula niku mboten ngapusi sampean. Alah. Wani kiting wantun. Wani kiter wantun. Aku iki krungu. Kowe jagongan karo Anoman. Perang etok-etokan ae. Ndasku cekel. Ndasku ndi? Cekel uncalke patih sengguni tak tungkake. Ambak aku wong tuwa iku kupingku tengen. Lho sakniki sampean nalar mawon upama Dursasana gelut musuh Anoman. Ora bakal kok Dursasana menang musuh Anoman, upama menang kula takon lakone napa, dalange sinten, bayarane pira. Mboten enten man. Ndak mungkin. Niki sing saged ngrampungi perkara niku Koko Prabu Baladewa, merga pimpinane rombongan niku Koko Prabu Mandura. Kula kalih sampeyan mung ngandhan, mung ngombyongi calon manten. Nun sewu nggih, Nak Prabu Mandura das pundi menika nggih. Elek buku kabeh dhewe. Anoman, aja mlayu mancure lamun tau kesendasmu mundar biasa.
aja mretomo gemenane Tomanturo Baladwayana. Yang satene jarak teko karo Balada hilangnya. Lenggah kok Prabu, lenggah. Lenggah. Brahmara remangus nyung brengeng kadhe karunaning kasuwase kok Prabu Mandura menika duka yasinipi jalaranipun napa munyuk Anoman ngalang-alangi lakuning prajurit Sonegoro Ngastina dapukanipun kok Prabu Mandura dina iki aku sing ngandhegani lakuning Wadyabala Ngastina bakal tumuju ing kasatren Madukara awit dina iki sumurpa Yayi pun Kakang Baladewa sing bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara lawan putri Madukara ya kuwi Manowati. Nuwun sewu Prabu. Yai Kresna piye? Semunipun kula lan Paduka Prabu Mandura menika nunggal sedya piye? Lampahipun Kang Rayi Dwarawati menika nggih badhe suwan Madukara. Lho. Wigatine anak kula pun Setyaka menika kepi-kepi gandrung-gandrung kapirangu kalian Dewi Manowati nggih nyuwun dipun lamaraken putri Madukara menika. Dalah. Ya jagat Bathara Pangestu Kumara jagat. Dadi Setyaka anakmu kuwi nanduke rasa tresna karo Manowati. Inggih kok Prabu. Mboten wonten ginanipun peperangan antawisipun Madya Ndarawati lan Ngastina. Awit sedaya menika dereng kinanten tinampi dening Manowati. Amrih adilipun monggo sareng-sareng sowan Madukara pundi ingkang dipun tampi Setyaka menapa Lesmana Mandra Kumara. Yen kaya mangkono pun Kakang Mandura mathuk. Pun Kakang Baladewa sarujuk Yai Kresna. Neter ketrimane urip sing ketrima Lesmana apa anakmu si Setyaka iki.
tan samar pamoring soksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlen saking liyap-layaping aluyu Kyai Arjuna pun Kakang Dwarawati ingkang sowan kasatriyan Madukara kene pun Kakang Baladewa sing mrapting Madukara. Wah, Jlamrong. Aku sing teka ana Madukara kene aja kaget. Nyuwun pangapunten amit-amit basang kalimat abik Duh Raden Arjuna. Dipun tepungaken kula menika wengking saking negari Sembar Manyura Prabu Soma Bramadiraja ingkang sowan wonten kasatriyan Madukara mriki sungkem kula mugi unjuk. Koko Prabu Dwarawati, Koko Prabu Mandura, Kang Mas Werkudara dalah Nalendra Sembar Manyura. Gumpun setahun jengleng sarendeng kalenggan sak mangke kasatriyan Madukara nampi tamu agung Nalendra Dwarawati, Nalendra Mandura, Nalendra Sembar Manyura. Menapa gatining karsa swawi kula aturi babar, kula aturi medhar Koko Prabu keng rayi Madukara namung ngangkulungaken jangga nilingaken karna. Kyai Janaka aja kaget. Pun Kakang tinangisan dening putraku Si Setyaka. Jare Setyaka ngambahi ngalam pasupenan lamun ta urip bebarengan kelawan putrimu Si Manowati. Pun Kakang Dwarawati bakal mboyong Manowati, Dwarawati tak jodokke kelawan Si Setyaka. Yai, Kakangmu Baladewa dadi duta agung saka negara Ngastina. Dutane Yai Prabu Duryudana lamun ta kalenggan samengko Lesmana Mandra Kumara bakal tak dope kelawan Manowati. Manowati bakal tak boyong ana negara Ngastina tak dope kelawan Lesmana. Wah, Jlamprong. Tekaku ana kene. Werkudara mung pengin nglumpukke balung abisah. Anakku Antasena bakal tak dhawuhke karo Manowati. Di Manowati ulungne kakangmu tak boyongi ana Jodipati. Tak dhawuhke lawan Antasena. Nyuwun pangapunten, Raden. Awon tanpa rupa kula menika Nalendra. Kula menika nggih ngambahi ngalam pangimpen lamun ta putri Madukara kang wewangi Manowati menika sagah dados garwa Prameswari. Suwan kula ngebon-ebon enjing jejawah sonten keparenga Manowati kula boyong minangka garwa Prameswari wonten Sembar Manyura. Bocah ayu Nene Manowati. Rama Arjuna nyadong dawuh Kanjeng Rama. Bejo kemayangan awakmu Nini. Ing atase mung sak anak Janaka sing ngayunke para piyai agung. Sing ngayunke jeneng sira ramung sawiji. Iki putra Dwarawati, putra Ngastina, putra Jodipati dalah Nalendra Sembar Manyura. Wong tuwa mono anane mung manut karo sing nglakoni. Sak putuhe mangsa borong tak pasrahke Nini Manowati. Sing kok antepi, sing kok pilih sapa marage matura sing terwaca Manowati.
nglenging driya mangu mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kandhen yen tan tulasa mengudya utama sinuwun Dwarawati sinuwun Mandura sedaya para tamu ingkang pareng lenggah reh ning Manowati menika namung sajuga kula nipun namung setunggal ewa dene ingkang ayunaken kula menika cacah sekawan amrih adilipun kula damel giri sayembara sayembaramu apa nduk Cahayu morake matur marang Pakmu Baladewa sayembaramu piye reh ingkang ayunaken kula menika cacah sekawan amrih adilipun kula damel giri sayembara perang tanding antawisipun Raden Setyaka Raden Lesmana Raden Antasena ndalah Nalendra Simbaramanyura sinten ingkang unggul ing yuda inggih menika ingkang pantes kula suwitani menika ingkang dados panyuwunan kula ingkang kaping kalih jroning perang tanding menika sinten kewala boten dipun keparangaken nderek sabiyantu lamun to kadenangan sabiyantu salah setunggaling calon tertamtu nyuwun pangapunten kula boten saged nampi namung menika ingkang dados atur kula Koko Prabu Dwarawati ndalah para tamu sanesipun sampun mireng piyambak ingkang menang mutusi menika namung Nini Manowati nggih menika dipun adani sayembara perang Kyai Arjuna wonten dawuh yen pancen kaya mangkono tak kira anakku si Setyaka saguk perang tanding mungsa Lesmana Mandra Kumara Antasena padene Ratu Simbaramanyura wah la iki yen jagoku yen dikon gelut iki aku lagi kepikiran. Lesmana ki ora tau gelut bocah ora tau olahraga. Dheweke ndak dina iki mung dina-dina iki mung sila. Sila ngadeg kertu. Ora tau gelut lha nek didu karo Setyaka apa meneh karo Antasena dikepruk Antasena pecah ndase no iki ngono. Iki jenenge ora adil. Yai Janaka upama sayembarane diganti ngono piye? Kula mboten menang mutusaken kok Prabu. Wah, ora usah cerewet. Yen pancen kon gelut ya gelut. Iwadi Lesmana ora wani gelut kon mulih kemul sarung wae. Lamun to sayembara sang Madukara kados waten. Monggo. Sinten kewala? Raden Antasena menapa dene Raden Setyaka? Napa dene putra Ngasti Lesmana Mandra Kumara kula anti-anti kula antu wonten blabar kawat janget sinten. Wah. Yakin iki Lesmana kalah. Wis to. Api-apian aten. Koko Prabu Baladewa kadosa pundi? Manowati iki duwe adi meneh apa ora sing wadon? Mesake Lesmana bocah kae, bocah sing sebel sial. Pendak-pendak ngesir bocah wadon wurung. Iki bocah lagi seneng tresna karo anakmu si Manowati. Ning omah mung rengang-rengeng gawe lagu. Judule Kembanging si Manowati. Upama ora ditampa yen kuwi isih duwe anak wedok meneh menehke aku. Mboten wonten. Nggih ingkang ragil menika Manowati. Karo Mbok Kidul ora eneng anak itu.
Mboten wonten. Mboten wonten. Oh ya wis. Ora ana. Mboten wonten. Pranatan menika ingkang damel anak kula pun Manowati. Sinten mangertos Lesmana Mandra Kumara antuk kekiyatan saking dewa satemah ungguling yuda. Jalma tan kena kinira Kaka Prabu Mandurampun nyepelekaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika putranipun sinten? Lho anake Duryudana. Kadosipun Nak Duryudana. Lah iya ibune Banowati. Inggih. Ning rambutipun kados sinten? Sik. Tak urute sejarahe. Lesmana kuwi anake Banowati. Inggih. Mongko garwane Banowati kuwi mau Yayi Duryudana. Inggih. Rumiyin pacanganipun sinten sakderipun Palakrama kaliyan. Ngono. Oh, alah. Ya. Iya. Lagi paham aku. Oh, alah kok. Walah konar kok. Dadi mbiyen ki Banowati ki pacare Permadi kok ya. Inggih. Iya. Alah. Asam cekek demit lagi kelingan. Malah iya. Dadi jalmotan kena kinira. Sapa ngerti iki daya kekuwatane Lesmana iki kaya siadi. Inggih. Wah, njaluk pamit tak seseran Lesmana. Raras rumedeng nganggo asa